Inggih. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dama-dama iki mengko kowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Sembahyang mengonten to Mbah kula marahi isin lho. Lan nek jenengan ngendika kaya ngono terus kula niku selirane selira tuwa. Wegah kula nek selera tuwa ya mah. Ya mimbangane ora ana menungsa, ora ana menungsa cengelmu. Wong tuwa kudu nek kira ana menungsa. Arep maju perang ora. Mungsuhe sinten, Mbah? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Wong brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun, yang penting servisnya dong, Mbah. Kan brengos ki dienggo membuat keri supaya wong ki senengan lho, Mbah. Ya, karena maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing arep tekan gisi ing samudra kok njaluk apa-apa tak turuti. Ya, nggih, Mbah. Simbah ngaso. Simbah ngaso bosok. Wong tuwa elek kupinge bosok. Nek ora murid ku ajejeki ndasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amok Suramarata, Jaya Marata. Imbang yen padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gising samudra, kudu nyewa mantol karo aku. Mengko mbok menawa dienggo lenggah nang pinggiring samudra, ayo. Ayo. Candak tanganku, ya ampun tak urut. Sekanggan cengal medhen. Meksena marga layu dening tanganing Sahara. Biasane Sukini saiki tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbok siji aku ngrampungi telu kelakon legane atiku. Setiaki. Ya ampun suarane gede banget. Tak takoni Mas jenenge sapa? Setiaki. Ya ampun. Aku nek karo wong suara gede iki gairahku memuncak lho Mas. Kowe sapa? Sahara. Titik Sahara. Brengosen kok jenenge Sahara. Ya ora apa-apa to Mas. Aku tak ragane lanang tapi aliran darahku perempuan murni. Perempuan murni. Terus kowe arep ngopo? Loh, ya maju perang mosok ya bal-balan ya ora mungkin to. Maju perang. Mungsuhmu aku. Oke, ndak masalah. Oke lah, piye njaluk servis cara piye? Maju perang kok servis. Ya perang karo aku ya modele ngono kuwi ya ampun ora paham iki. Medhok banget iki. Rada modern sithik to Mas, rada modern sithik perang karo aku ya. Ya. Ya pertama ngono sik. Engko selanjutnya terserah Anda. Aku hanya pasrah. Ya Mas ya. Kowe iki karepe arep ngopo? Ayo ta, ndak selak bengi ya. Aku wis ket sore mau blas ora ono wong kenyang blas lho Mas. Ya saiki ya. Ayo ta Mas. Ora senyum-senyum ngono wis. Wis lah rasa dadak nganggo negosiasi.
Budaya aku cocok, kowe cocok, ngono wis rampung kan dadak. Nganggo negosiasi anane pira oke lah. Ya Mas ya. Mas, lu kok muncul? Ya ampun padahal tak gratisi lho. Mas ora gelem ya ampun. Mas, didadekke to Mas. Nggih, mabur nggih, ngagur wonten apa? Mabur. Mungsuhe medeni. Oh, menapa iki? Mabur mawon. Panjenengan kewirangan, kula iki badhe ngadepi. Kula sampun ngeliki lho, nggih. Kula semanggaken. Aduh gantengnya, aduh. Asemi kene wis mlumah kono lunga. Ya ampun, masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho. Aku yo nek ngilu yo kayane ya sapi lho ya ampun. Raden malah terbang tinggi. Kupu-kupuku. Kesini dong sayang, kupu-kupuku. Ngopo kae Dimas karo kanca kok mabur bantre ra jamak-jamak. Aduh. Ternyata musuhku nggak ada yang jelek. Semua cakep-cakep. Ya ampun iki rompine apik ya ana sisike barang. Oh ya ampun ditato kaya ngene. Menambah gairah. Mas. Turunannya orang-orang Pak ya. Konduk masep ya ampun, lemen dlepi alon-alon dadi kalingan sing ora-ora. Ya ampun. Bayanganku tekan ndi ya. Masa iso mandhep ngono lho. Enggak kok. Grisene. Diwasan, Pak. Nggih. Prajurit sing jaga dhisik segara ampuh kabeh. Kakang Raja mlayu, Kakang Antarja mlayu, aku mlayu, Mak Cilik Setyaki mlayu. Edan. Ben gawe isine bapak. Kadal. Ya ampun aku latah elek. Ya ampun latah. Latah aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digegu to ya ampun. Raden ora digegu to. Aku isin Raden mau. Wah, Antasena asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah banget. Gagah ya ampun. Meneng wae Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenan. Selfie Raden. Makasih. Ya ampun, gagah bagus. Mula tak ajak selfie. Iki sapa? Sahara. Wah. Kowe sing ngundurke Setyaki Gatotkaca. Dhek mundur dhewe kok. Rawani regane. Terus mundur. Wah, Sapa, Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah, ya ampun. Mas Sena ta?
Tahu ketemu lho Mas, mosok lali. Saiki gagah banget ya ampun. Ya ampun biyen sok neng. Iya ta Mas. Biyen Mas Eno metongkrong neng motor. Mosok kuku dijejelke cangkem. Ndoseno Jaidan. Wah, ajar ketemu. Ya ampun Mas Eno lunga ya, sasake ora ser karo aku. Ngopo ya Pak? Ngomong-ngomong ndasmu iki. Wah, wong gerang ditokke banci. Ambles bumi kok arep dikedhuk. Ayo ora ketemu. Ora ya. Pak De ora tak pakake ora. Antasena. Pak De. Eneng apa Antasena? Anu eneng banci. Waduh. Rek ayar tapusi malah ketrucut. Mungsuhe piye? Nek Pak De ora lenggah kene wae rasa tekan ndi. Engko mungsuhe tekan kene ampuh banget. Loh, ampuh banget. Ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Loh, kowe kok ora nunggoni aku iki? Ora usah, aku tak lunga wae. Endang pakai ambiar. Endang bar ambiar. Endang. Ya ampun. Padha karo aku. Dedeg piadeg ya padha. Ya meng. Iki kok awake warna pink. Valentine Day. Antasena. Piye? Iki apa mungsuhe? Ayo kuwi ampuh banget. Ora kok iki aku malah bingung iki. Iki wong brengosen kok bengesan barang. Kan aku kan cowok feminim. Premium piye maksud? Feminim dudu premium. Ya ampun. Masa ora ngerti lho feminim. Ora kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Oh galak iki. Oh keras. Iki maine mesti keras, mesti nganggo didengkul cengleban. Aku suka, sangat suka. Daripada diem-dieman. Sapa Mas? Baladewa. Baladewa. Ora percaya. Lho, kok ora percaya iki? Kowe iki mau takono? Jenenge Baladewa. masa dawa. Bosok kupinge. Baladewa. Oh, krunguku. Rada dawa. Rada dawa ndasmu kuwi ora. Ora kasar-kasar. Kasar wae kowe iki mungsuh ora dikasar iki piye? Karemu apa? Perang. Apa? Perang. Ngomong sing cetha, cangkepe apa kok omong digeget. Karemu apa? Perang. Cangket jejer kancaran perang. Ngejak perang. Iya. Perang karo aku. Oke. Akhirnya. Nek ora ngono ndak ora dadi. Ya. Lho. Iki piye kok digandeng iki? Loh, jare perang. Ayo perang ki jotos-jotosan. Jangan Mas. Jangan. Aja Mas loro Mas. Perang halusan wae. Sampeyan kok meneng wae tak perangi ya.
Ya. Antasena. Piye? Kowe iki rene kok. Iki piye aku bingung Antasena. Iki aku ki mungsu sapa? Lah ya iki. Oh, Werkudara kowe kalah ya mungsu iki. Bapakmu kowe kalah. Wah, Werkudara ki menungso apa to kowe kalah? Karo menungso kaya ngono kok kalah. Wis, serang terus. Oke. Bar ambiar. Ayo kowe apa aku sing tekane, Mbak? Eblis lanat menungso lantaran kowe. Wah, monster terus jalur monster terus piye kowe? Kowe wani monster bante. Sarto kok nganti nek dhuwure wong tuwa. Mbah. Oh. Iya. Itu pasangan kula tetel. Kula sudah tidak manis lagi. Sudah bisa mundur wae aja nganti melu-melu perkara iki.